santai. Duit kali 22.000. Iki nek balwe lamblas iki engko. Delikne sik. Bahaya. Enggak ledok to arek rene tenan. Bahaya kon entek dhuwit iki. Yo memet iki kok. Apa iki weteng luwe? Apone rene. Wis mangan wae. Wis warga apa tekan ndi? Koma. Luwe kok. Nando, oh kan. Aku wis feelingku wis ket awan mau wis. Ini kumahan? Duwe dhuwit ora kowe? Ya ora tutukono to. Aku ora duwe dhuwit, aku tak blenger aku rasane awakmu. Ayolah paling pecel mek. Tak mau yo. Saya sakit penipuan. Tandani kowe. Ora longor gampang dihapus wong. Penipuan apa? Saya yo guru-guru wong ngekekno nomor HP. Wingi arek kanca-kancaku kuwi padha kena program akeh. Mek ora njaluk nomor HP, terus berentek akhirnya njaluk nomor rekening, terus sembarang kali nomor entek-entek ning resik duwite ning rekening. Hati makan aja sembrono kekne nomornya sapa ae. Nomor telepon. Iya iku perkara nomor HP. Nomor kondisi ngono kuwi hati-hati makane awakmu. Mane. Ayo mangan. Lah kok wis ilang mangan ae to ya. Luwe aku. Nek duwe aku do. Yes nyele HP nek no. Oke, apa? Telepon jane. Apa? Ya njaluk mangan bae jan. Yo kurung mangan. Oh, potongan arek kok goblok kuwi. Lagi, duitnya sapa lagi? Kuwi ngono duit sial. Duit sial. Sial ya apa sih? Ya sial wis tak singgahno delikno kene ya. Lah, kon makan jenenge singitno. Ngono nyilih HP-ne, nyilih ku nyilih duit sen ae lho ngapain aku. Jen turu kan. Awakmu mesti aku torok. Berarti iki rezeki nek kancane. Bener. Ibu bulkar iki wis ngene. Aku ora ndek pulsa. Aku tolong kono pulsa. Ya, nomorku kok sing nyimpen nomorku. Soal ini. Saya lek dhuwit 22.000, engko tukokno pulsa sing 12.000, sing 10.000 tukokno mangan awakmu karo. Wis sedikit mangan kabeh pulsa sing penting. Mangane 10.000 to. Yo iya. Pulsane nang ewa lho. Wis gak. Wis kowe gelem mangan apa gak? Iya. Ya mangkane ndang-ndang ngono. Ora. Waktu mana Mas. Bu. Mas. Lanun. Ya le mlebu. Hah? Nggih. Pak. Bu, tuh bas pulsa. Bu. Pak, Bu. Lha apa? Pulsa, Pak. Pulsa sing pira? 10.000. Pira nomore? Gimana aja sembrono kene nomornya sapa ae. Suwi temen nomor gak ero. Terus deh. Sawi arane bocah saiki wis jan mikir nomor ra iso yen dolen apa piye. Iki jan generasi micin temen zaman saiki. Jadi, Pak. Wis bener ta iki nomore? Nggih. Pinten, Pak? 12.000. Aja dikira aja lho ya. Moh aku. Piro sewu kowe bocah edan ora lah sewu kok kei sewu. Sawi. Nyok suwe. Wis, nang. Suwun nggih.
Untung iki. Untung lapo to kowe iki? Mbok yo ambekan dhisik to. Kowe wong turu mesti lek gawe ngono lho. Untung. Untung piye maksudmu? Ana mau tuku pulsa ta? Lah iya, kowe iki lho nang ndi? Kowe yo ket mau ora mlebu bubur saya tangga 0 lho. Makane iku tak omong. Makane nang ndi kowe? Iki untung. Untung piye? Untung. Mang pas tuku pulsa. Yo. Aku lagi jalan nomor. Terus Aku lagi ngomongan sih. Jangan ngekek nomor sebenarnya. kemarin ngono. Tapi nomor tahu. Kami satu tek. Ayo. Gusti Salahku apa? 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 Salahku apa?